A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Logat Kitab Tafsir Shawi Tafsir Jalalain. Halaman 17. Bainal musahalating dalam antarane kang den baca gampang. Wal ukhrolan hamjah kang wawane watarkuhu lan ninggal kena idkhol. Anatah lam tunzirhum orang anak memedeni siro Muhammad hum ing alladina kafaru. La yu'minuna iku orana nangimanakeun ya alladina kafaru lil ilmi karena waruh lil ilmillahi karena waruhe Allah minhum saking alladina kafaru. Dalika ing mengkono yu'minuna palatat ma'a mangka aja ngarep sira Muhammad bi imanihim ing dalam imani alladzina kafaru. Wal indaru lan utawi memedenine i'lamun iku aweh weruh ma takhwipin sumrtane memedeni khotama ngecap Allah sapa Allah ala qulubihim ing atase pirang-pirang atine alladzina kafaru. Toba'a tegese ngecapi Allah alaihim ing atase qulubihim. Alaiha ing atase qulubihim. Wastausaqa lan ngukuhaken ya Allah. Pala yadkhuluha mangka orang bakal manjing ha ing kulubihim khairun apa kebecikan wa ala sam'ihim lan iku tetep ing atase pangrungune alladzina kafaru. Ae maudhihi tegese pirang-pirang panggonane sam'ihim pala yantafa'u mangka orana nangalap manfaat ya alladina kafaru bima kalawan barang yasma'unahu kang pada ngarungu ya alladina kafaru ing ma minal haqi saking hak saking bener. Ya Allah. Wa ala buswarihim lan iku tetep ing atase pirang-pirang paningaline alladzina kafaru gisawatun utawi tutup-tutup gitaun tegese tutup-tutup pala ya besuruna mangka orana ningali ya alladzina kafaru al haqq ing bener. Nauzubillah. Walahum lan iku tetep ing atase alladzina kafaru azabun utawi siksa azimun kang agung. Nauzubillah summa nauzubillah min dzalik. Qawiyun kang kuat daimun tur kang mayeng wa nuzila lan den turunaken pil manafikina ing dalem wong akeh kang munafik kabeh ing ayat. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir. Maknane wa minan nasi lan iku tetap setengah saking manusia man yaqulu tawi wong kang ngucap maning lapad amanna ngimanakeun kita billahi kalawan Allah wa bil yaumil akhir lan kalawan dina kang akhir ay yaumil kiamati tegese dina kiamat liana karena satune kiamat akhirul ayami iku akhire pirang-pirang dina wa ma hum bimu'minin hale oranana utawi ieu kitu ka mana munafikin bimu'minina iku tetep kalawan kang imanakeun kabeh ru'ya dan raksa pihi ing dalem lapad
Makna man apa makna lapad man wa fi dhamiri yaqulu lan ing dalam domir lapad yaqulu labdu utawi lapade man yukhadi'una Allah walladzina amanu yukhadi'una man kanipu gitu. Ya munafikin Allah ing Allah walladzina lan wong akeh kabeh amanu kang imanakeun ya alladzina ya Allah nya am lam tudirhum la yu'minun khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا والله أعلم بالصواب.